mendoakan kagem Mas Ayang dan juga Mbak Adita. Mbak Adita, doane piye? Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Berkah barokah. Amin. Dan cepat diberikan momongan yang soleh dan solehah. Lah, bakune kuwi muga-muga ndang antuk talining katresnan ya toh. Putra ingkang soleh ugi solehah. Lek soleh kaya sapa? Kados Mas Oka. Ya kaya Mas Ayang. Lek soleh Mas kaya Ayang. aku kaya susah malah. Heh? Urung. Kayak Mas Rofi. Kaya Mas, lah lek Mas Rofi ki soleh. Soleh tenan. Soleh tenan Mas Rofi ki soleh tenan. Ya Lah, ya. kowe kuwi Rom. Iya, heeh. Nggih, sing baku awake dhewe dalu niki makarya ya ta. Makarya, Atur nggih. lelipur, Nggih. mugi-mugi saged dados jampining saya Bapak Ibu ugi tamu undangan sedayanipun. Mugi-mugi saged dadosaken padanging manah, padanging penggalih ben kondur saka kene iki semakin bahagia. Bahagia. Nggih. Apalagi lek ketemu kanca-kanca wande budaya ngene iki insyaallah neng kene ya terhibur, dongane saya misuwur, saya mandi ndang diijabahi. Nah, ngono. Disiapkan tembangnya Mbak Mega. Nggih, di ing dalu punika makarya sesarengan Ayla Audio, Ratna Mustika Decoration, Mas Trip Mas. Nah, dan juga tidak lupa ini teman-teman dari channel YouTube, konco-konco YouTuber handal. Ini ada Moe Moe Production, juga RJ Channel, dan juga AFS. Leres Mas nggih. Nggih. Terima kasih matur nuwun telah mengabadikan momen bahagia, momen spesial malam hari ini di kediaman Bapak Heru Santoso. Nggih. Sudah siap? Sudah. Oke. Terus sampun konfirmasi. Monggo diaturke tembange sesarengan wandi budaya. Ada Mega Rofiga. Sareng-sareng campur sari wandi budaya. Ayla Audio matur sembah nuwun. wong postur wis cendhek mosok senggak ora leh dawa. Berarti kudu dawa. Apa? Apa? Senggake sing dawa. Petang dadat rasaning atiku. Barang keprungu kabarmu.
Ella Audio. Terima kasih. Bersama BY Lighting. Tresnamu setia lan tuhu anane mung tansah ngalempono sasadora kanate citra mula aku tansah animbangi tresnamu kinawa mati ora ana lintang kang sumunan amon dika kepujanku sliramu pamit tugas ngayani sesami gon umuji karya pasuki sotapan anggonmu bali tambah gawane maksudnya Hop, stop. Lho, kok panggang ngono? Lho. Baterainya tek. Oke. Lho, makane wis entek iki. Heeh. Nggih, dilanjut nggih. Nggih, dilanjut. Heeh. Sik, Thomas. Iya. Petang dadat rasane. Ya oh, weh. Ja oh, weh. Ja kabarmu nyatane sing konder menglayangmu ngereni yo tenaga nggih setunggal tembangan kena kuda masukan wis alhamdulillah luwih becik